lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Ya lara ini. Ya, pasti acarane. Judule pernikahan. Judule pernikahan. Lah dhewe besok bakal dadi manten, Gus. Iya, kok dhewe besok aku Bang yo. Apa jenenge, Cok? Latihan ngono jenenge apa? cucuk lampa. Iki lambene cucuk. Tanganmu mabuk telek. Ya, iya. Sebrono. Paling gak dhewe latihan dhisik. Cucuk lampa. Jenenge manten iku ya cucu lampahe. Iya toh? Piye? Saiki sik ngene tak contoni. Saiki cara dicontoni wong drang. Sik ngadep sik kowe. Oh iya. Terlalu Kowe kono. contone. Kowe wong loro dadi manten. Aku dadi wong tuane. Pletis kene pletis. Jam Ayo ayo jenenge praktis lho. Yo pletis. Ayo. Tung. Gus, ngantene kon ngedre iki. Ngantene iso ngedrek. Aku iki bagian itu. Ora sampean bojomu kae bojomu. Kene bojomu. Tung. Tak. Kowe sik kowe dadi anu cucuk lampahe ngarepe manten. Sing ngene ya, gagah ora. Yo. Bagus. Kali. Kowe ki dadi. Dadi cucuk lampahe iso petak-petak penene udah gledek. Iku. Aja ngono wae. Sumpah. Cucuk apa ya nek kalem barang usuk gagah tapi kalem. Tumon rambutnya abang koyo preman suwengajen kok. Yo. Lah, Ayo kono. Wis. Ayo Cok, spoti Cok. Walaupun aku ora Ayo we. Tenang. Ya. Ya. Betul. Ayo. campur ara. Piye? Jono. Kalau saya dong. Orang kowos ki dianggap anu dari kanca ngono kae. Lah apa? Kok iso? Oh, tumpun celana celeng iki. Saya di perjalanan saya tutup apa? Oh iya. Urung lebu. Ya urung lebu.
Mbak. Mbak, sinten? Apa sinten? Mbah niki sinten nggih? Aku. Tuman demit iso kalem demit sing keren ngono blok-blok. Aku. Ya, sampean Mbah jenengan. Niki sinten nggih? Lho kok aku namine aku? Orang adil lah jadi tulisanku. Bisa nih. Demetane ya iki. Duit tegak. Iki lho. Iya lagi aku lagi tuh. Mbah nuwun napa, Mbah? Nuwun napa? Itu anake sing iku deh. Wontene areng niki pripun? Dipun mosok ra goyan areng. Oh, niki kalih gedang purun. Areng ketemu bocah iki. Tupane iki demet to ngene iki. Saiki jenengan luwe napa mboten? Oh iya. Mriki, Mbah. Mriki. Radi mriki, Mbah. Oke niki minyaknya to mriki. Dikucang gak gelem. Pinter lho. Lalu ada kepres sirahe ngene lho. Mriki, Mbah. Oh, jalan dicekekne ya. Cekekne, cekekne. Jaran citok iki. Jane. Niki Mbak klopok kleduke. Klepon. Iki gedange kula cekne nggih. Aja lemane gedang iki gedang pangan. Iki arenge, Mbah. Lah. Pakai gedang ya Allah. Mama temenan. Nuwun apa, Mbah? Kok. Cetumon aku. Mari. Ibu mono skincare kowe. Rudi. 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 Lah kok. Apa? Pesek. Ayo. Kakak dosa ini dari. Kakak dosa. Cangkemmu bar mangan opo? Ora aku mangan banyu kok buan buri kaya lho. Kan bundut. Lah iya banyu kok buan goblok. Trae mulute iki kebak retong. Jangan kaya lencong campuran nduk. Lah iya. Buat kok kono kambumu telak. Wece. Masak wis ra dadi nek kok kudu pindah. Ya lho buka. Sae kadose dua lolo.
Jangan. Dadayo takutnya dadayo. Hei, ora iro iki. Ora iro. Ora iro. Ngapa? Urut dijajari sing lanang kok udah jajari. Aku jejer iki yo, Sok. Iki lho ngantene sing iki. Iki mantene. Lah kuwi. Aku jejer kabeh putih yo, Sok. Lho. Ngaku kowe. Lho. Mantene kan iki. Lho. Aku iki. Lho. Pas iki. Oh, Pas ora? pas. Ayo. Jan ora pas. Oh, ganteng yo oleh ayu. Ah, Masuk ora? Mas Riko, sila. wis payu kabeh. Alah. Belum ada jalur melengkung. Oke. Belum ada jalur kuning. Nang kek. Malang kek. Kalau ya. Kancan awake dhewe iki ya ana ado-ado teko Solo. Teko kene yo arep kembang gano. Ayo